Tak sepil ki cah ki meh arep mudik ki aku. Nah, iki lagi beli per malah anakku gue. Iki cepak-cepak. Wis sak arep mangkat cah. Iki action dulu sak durunge mangkat wis maca bismillah muga tekan selamat tekan tujuane. Terus mangkat iki tak sepil langsung tekan Klaten. Wah ning pasar malam wayang tenan pokoke. Wah asik iki. Tur yo aja sik danane lagi cepet gas langsung iki lagi tekan Masjid Agung Klaten. Terus meneh wah ning kene dikancani Sonhorek wis pokoke selama perjalanan iki terus wah asik stombongan tuk pokoke action meneh terus nah iki karo bojoku wis wah asik wae ning ndi kancani Sonhorek joget-joget ning dalan wae jedak-jeduk gitu baru ileren yang Alfamart cah anti tutup Alfamart wis karo mangan-mangan ning kene tak gawake sego sak ceting iki pokoke kudu entek iki oleh anakku mangan petakilan wae wis sak karepmu penting bahagia asik pokoke wis action meneh iki penampakane do mangan iki wis sing ring wetenge desain sik sing warek pokoke wis kok ceting kudu entek. Terus perjalanan lagi kita mer tekan Sragen ki cah mer tekan kotane iki wak sepilo ning kotane ning lewat alas-alas iki dilale pas tekan alas ngene iki yo woi sepi nyenyet coy ning Rapowas biasa iki penampakane kota alun-alun Sragen. Oh yo lumayan rame sebelah kono kae sebelah dok iki wis tekan nganu Gading Ngawi iki penampakane Ngawi coy asik rame pokoke langsung lanjut meneh ning arah Bojonegoro kalane wis lumayan rame iki asik ning kancane terus nah iki sing masjid Ngawi sing anyar iki lho sing lagi ngetren iki lho ning lampune do dipateni wah ra gayeng iki wis lanjut neh pokoke gas alon-alon wis rodok ngantuk-ngantuk ning tak kuat-kuat akhire wis tekan iki tekan omahe maratuwaku ya wis inilah penampakane sepi nyenyet pokoke cah wis iki anakku langsung ketok-ketok to ora dibukake kaya bukake apa gugah sahur iki jam 2 tekan kene aku wis pindah ning ngarep ketok-ketok ning ngarep Kak coba Kak ning ngarep yo ora dibukakno waduh mbae langsung keturun iki lalai krungu dibukake ning lawang mburi ternyata cah metu wis Kak lah ning mburi Kak lah tenan terus wae dibukake ning lawang mburi